iku sayang. Sa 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 apa Mas lek ngarani? Wow. Ayo sayang digusah, Mas. Kan mabur sayang. Satu dahan pirang puluh loh, Mas. Wow, tekan Mas sayang. Widi, akeh banget, sayang. Satu dahan pirang puluh ekor loh ya. Ayak mabur-mabur. Mau mabur ana le rono sih? Sisa-sisa sayang. Enggak muni nganggo masker. Wow, akeh banget sayang. Wow, nek rene ya akeh loh sayang, nggih. Diung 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 diung. Kok mabure nek rono sih? Oh, nek gedung. Wow. Sayang medine ketelekan sayang kok nek rene. Wow, Mas, akeh banget sayang. Balik rene nek.